pirsani Lumantar Channel YouTube. Niki sampeyan sampun jam pinten, Mas? Sampeyan niko jam 9:30. Wong jame dalange mati. Delok jame. 00:20 setengah satu, oke? Nggih. Lah jak Mas Bagong. Lho dite tiba iki lho. Mbak Niken. Lho dite tiba iki. Mbak Niken. Nggih. Tak tekoni sebabnya napa jam niku kok mubeng terus? Soalnya bumi berputar. Boten, beda. Soalnya ada baterainya. Boten, dome kok mubeng terus niku napa? Kenapa? Sebabe golek angka 13 dadi ra ketemu-temu. Muser terus. Jamku ora muter kok. Lah pripun? Gandul-gandul. Menika nemen tasih dereng dipun aturaken. Aja nemen to, Mas. Lah pripun? Yang sekiranya agak versi-versi kegamelan. Oh, monggo. Campur musik. Napa? Gitu apa? Gitir-gitir. Gitir sumilir. Ya. Oh, iya. Sing viral, nggih. Ya. Yeah. Jadi campur gamelan juga. Oke. Okay. Yeah. Garap gamelan juga. Nggih. Yeah. Wong maos anu pamundut niki wau sing dereng. Kiter sumilir dipun aturaken. Tong tok gentak tong tok ndelang ndelang. Gam karo gamelan. Ndelang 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 ndelang. Kok ndelang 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 terus. Sinenala. Yo. Disamen ya. Siap. Nggih, niki Kang Badhe katepen kondur nggih nderekaken sugeng tindak. Nggih. Terus tantun ngontos dumugi dalem suwang-suwang. Nggih, monggo. Amin. Aku yang wangono ya. Oh, tak ewangi. Sinenala. Sakit perut nih aku. Ngopo kok sakit perut nih? Hmm? Lupa makan mungkin. Iya mungkin. Nah, monggo gamelan dados. Hitung ketetek ing jantung.